Menika langgamipun Bu Ika kalian Pak Mardi, monggo. Pun sae kok, Pak. Njenengan nyanyi melih nggih. Matur nuwun. Dipun nilai pinten Bu Guru? Jan. Nek kula sing biji ya 10, 9. Oh, nggih. Kokean. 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 Ampun dilongi lho, Pak. Iya, matur nuwun. Monggo, Bu. Bapak Mardi, para Pak Ibu. Matur nuwun kangge elok sanget iki. Wah, sae saestu Bapak. Jan niki Mas Gareng hebate Unindra ten mriki niki. Nggih. Ambak kados Pak Mardino paribasanipun kumpul gamelan arang-arang ning swantenipun sampun pleng. Nyamleng. Terus iramane. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Sumardi, Bu Eka. Nggih. Nggih, Pak. Parang winarak lenggah. Niki ingkang sekeca. Iya. Niki nyelani sawetawis, Mas. Nggih. Niki wonten woro-woro biyawara utawi pengumuman. Niki nggih mumpung disiarke RRI mboten salah niki. Oh, nggih. Menika siaran langsung RRI Jakarta. Nggih. Kalian video streaming Hanacaraka. Menika lumantar www.wayangshow.com. Nah, menika streaming, Mas, dados bisa dirilai dari luar negara. Niki enten woro-woro dalam rangka peringatan Hari Sumpah Pemuda pagelaran wayang kulit semalam suntuk di kantor Kemenpora
pada tanggal 31 Oktober malam 1 November gratis dengan dalang Ki Bayu Aji Solo dari Pak Sriyono. Ki dalange awakmu. Nggih, aku melu ora. Piye, Mas? Wis tak genahke raming, raming ngarep karo kowe iki kudune. Piye? Melu ora? Lah kepengin melu ora. Lho yen kowe sing gelem tak anggap sedulurku kembar jan. Nggih niku anu Mas Gareng ampun ampun semelang. Lho soal iki tulisane ning kene Ki Bayu Aji Solo berarti ki budal dhewe. Mboten Mas. Lah iki Solo ki budal dhewe to? Ora, Solo ki omahe ngono lho, ora kok ijen. Oh, Solo ki omahe to? Iya. Tak kira Solo ijen. Ora nggih. Oh iya. Nika panjenengan ugi katuran wonten dalem pas tanggal menika, dados menika pakeliran klasik. Aku ora dijak. Muga-muga udan deres. Tur. Iki ana ngene sik udan. Ora iso, begitu aku tekan kene terang. Oh iya. Mergo udane ngerti Wah Gareng dijak mule. Ya, nggih Mas Gareng menika. Kula sowan malih, Bu. Oh nggih. Menapa? Dawuhipun Pak Rektor, Bapak Muklis saking Gombong badhe nyumbang lagu. Oh, Bapak Muklis. Oh nggih, monggo. Nah, menika malah sampun monggo Bapak Muklis. Nah, menika menika kathah sanget Bu Eka. Kejawenipun Bapak Muklis, kalau wau Pak Cip, Bu, dibadhe nyekar dandang gula, nggih. Nyuwun sewu yo Cange. Nggih. Nggih, kendal kaline wungu. Napa, Mas? Pangling reng. Lah, tuk tanding saja. Nah, nek agi ajar beksan ning Semarang sing ngurusi ki Kak Kebagyo. Niku Kebumen. Kanca Kebumen iki nganu nggih guru. Guru, nggih. Tesih guru to, Mas? Dan tesih guru. Yo pamong budaya. Pamong ya, budaya saiki. Waras. Pe waras reng. Nek waras yo ora wedakan putih wengi-wengi to, Mas. Rumangsaku sampean pitakone kok nganu angu-angu jurat ngono. Oh, nek tekan kene mesti sehat. Ning nek sehat kake akeh sing ora waras. Mulane tetake wae warase kuwi. Waras, Mas, waras. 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 Aku yeah, pupuran putih ini ngoleki susu anake general rebutan karo aku. Monggo kepareng badhe nyekar yeah. Menapa? Menapa badhe nyekar Mas Gareng? Saget. Mbok seni niko. Ning ngangeni, ngangeni. Nggih. Nyuwun pangapunten badhe kersanipun Bapak Rektor menika. Nggih. Iras pantes dari Mangayu Bagyo hajatipun menika persembahan Unindra Kidung Baru. Leres. Kapure mbawa caping gunung jenggleng. Oh, caping gunung jenggleng. Jee. Oh nggih, saged monggo. Nah, slendro Mas. Slendro? Nggih. Reng, ewang-ewangi reng nyambut gawe kok sing bayar reng. Ah, mbok busung lho, Mas. Wah. Durung dikei. Urung. Aku timbangane dijaluki saiki aku yo bloko to yo. Ya, aku ngewangi kowe iki lho. Ngewangi kepiye? Oh, yo iki ya. Mulane Sudiko sing joget iki sira. Oh, kerja sama to. Ora kok arep nyuwun ning jenengan ki mboten. Ora, sing disuwun tenagane jenengan mbeksa. Ngono kuwi. Jegleng iki lho edane danan kowe. Wong arep nyiksa guyune. Sabon wangi nyawang. Nek sabon wangi sih kuat reng. Ya. Eh sih kuat sih roh. Oh misi. Misi. Apa? Misi apa? Misi. Masih. Oh iya. Nek potongannya itu orang murup kuih yang canggik. Oh iya di ces toh Mas. Konan. Eh, yes, jajal. Awas. Terus. Eh, aduh susu, sing ngisorke ya ancang-ancang mesakno. Kowe nguyu aja nang kono, Reng. Kowe nguyu apa kowe? Eh, kowe lagi nguyu apa ngapa kowe? Inyonge ngenteni pengendange lah. Oh. Ya kono mau boleh sih. Oh, aku toh. Oh, iya. Iya. Ya.
Kebumenan reng, Kebumenan reng. Enek kancane. Halo masa mijane lho. Dadare lho. Oke, kagak reng. Nek nanggap Bayu aja ono bonus reng. Apa? Wong kentir loro kowe karo karo aku reng. Masa kok kaya Aryo Bahak ya. Maka lanjut Mas. Yen memajang mong sarwa janor one ini kaya-kayanya kue melu Mas Bayu ping telu gidro kaya ngono setruk kue setruknya ora Mas hernia yo hernia boten nih mau nganyangan-nyangan nganyangan-nyangan piye kue sur kok kembang wae wato kuno bisa kompak tegese wis ke karo pengendangnya hati ini wis filosofimu mau sing pat pilar ke kanggo gawe reng iya iya piye kowe panen apa kowe aku panen kacang hijau reng kaya etan kali kulon kali rumah saya kemarin ini galengan ini sawah bahasanya Ndoro Rektor Sumaryoto Kebumen kok yang ini jani asli nih oh Pak Rektor yang mana gitu apik ini ora banter ngono kuwi kok terus Pak Rektor ngendika apa ya? Pak Rektor omong ngendika kaya gusah manuk. Pacitan. Dung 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 yo kaya ger kapak kaya. Sarawi. Senang. Reng, ngene iki aku ngene iki. Sing digosa, digo sasaran aku jane yoga iki do anyel karo sing nembang, sing digo sasaran sing joget kowe. Ki Reng, udelmu ki ono rong-ronge apa Reng? Ora ono, mbok tili kono dhewek lah. Lho kowe miki uget-uget kaya iki. Panas. Apa? Rasakno, rasakno gue. Aku nyoba panggung kok, Mas. Trekae wong gisinane eneng. Selingi parikan riyen. Ya, saka Mbak Kimen Sidene. Sidene ora nganggur iki sing tomlo-tomlo kaya manohara iki. Mbak Es sing kene. Anu saking Mbak Rusiati riyen, Mas. Moga Mbak Rus. Nah niki. Ono sing kaya kulkas dua pintu ya. Gawe es. Oh, gawe es anyes. Nyamikane bak pia. Terus cocok reng. Kunindra sukses. Nan tetap jaya. Amin. Reng, sing uli bonus ngasuk sinden iki reng. Ayo kuwi sing gawe kapalan aku. Angger ape kok didaku. Monggo Mbak Setyawati dilangkahke Mbak Set. Ya, iki sing kaya hatikus endang. Kaya hatikus endang. Hati tikus endang kuwi. Manggoti. Oh, sing iki ujo. Monggo Mbak. Mangan pitik. Mangan pitik. Blogos tengen ki ayu-ayu mangane pitik. Sik apa? Piye, Mbak? Pitik. Mangan pitik. Nggih. Kleru ula. Terus gede cilik. Rasane podo. Teh.
Niku napa karepe napa karepe napa? Nika Lombok, Mas. Oh, pedes. Lombok. Nggih. Lombok niku lak nggih gedhe nggih pedes. Lombok e garing. Ora sapa sing ngomongnya. Jajal napa pripun? Lombok abang gedhe kaya ora pedes. Lombok e garing. Perkara pedes ki ora lombok tok, sandal yo pedes. Nah, tapok iya. Aki sandal para sandal lombok gede cilik sinden pada lombok badar badar lomboke gareng nih ayo mbak e tuku ringkot ululu ladak reng keras banget ki yakin cacahe pitu terus grogos ki bareng di sedot terus metu aku langsung lemes reng. Napa nih gue bakar? Si dan si Jio ngerse ramu. Udut nek. Udut. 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 Iya mas. Kui udut. Oh iya iya iya. Nah disedot metu kelue. Metu kelue. Iya. Sing gareng. Oh iya. Mbak Fahmi sih. Oh iya. Mengerian mas, dirut ya mas, Mbak Fahmi. Oke, monggo. Menyang Jakarta. Mesti wis jog, terus. Arep tuku kemul. Terus. Unindra. Nggih. Mencetak generasi unggul. Amin. Nah, kira-kira genep kanca dhirane, Pak. Sapa ya cangik siki ya cangik. Asindene anggar warek ngono ki jangkep. Nggih. Apalane iso lengkap budhe. Moga Mas dilajengke bawane, Mas. Panasudan odan panas aling-aling cepik gunung misowa tateng gunung banyu matur sembah nuwun sampun dipun aturaken bawa camping gunung menika langgamipun kula nyuwun Ibu Waranggana ingkang saking Solo matur nggih matur sembah nuwun Mas monggo wilujeng pinarak lenggah ya langgame sapa nyuwun tulung dateng Mbak Setyawati. Iya. Langgami pun dipunaturaken dibeksani Mas Gareng kepara nyata. Monggo Mbak. Yeah.
terus sembah nuwun sampun dipunaturaken Mas Gareng. Nun. Mereka tasih wonten pepunden kula ingkang badhe dono swanten. Pun diratani mawon, Mas. Nggih, panjenenganipun Bapak Cipta. Nggih, mereka badhe nyekar dandang kula. Kaping setunggal minggah serpek Banyuwasan sekali kalajengaken jalak-jalak wito kaping kalih minggah serpek suwuk grupak nggih. Monggo Bapak Cipta kepareng pinarak wonten pepanggungan. Metaram Mas Wayo, yo. Wilujeng dalu Bapak Cipta. Wilujeng dalu Mbak Cange. Nggih, pinanggih malih. Matur sembah nuwun. Sampun berkahi pun cangik sak konco saking Solo. Nggih, sami-sami mugi tetep jaya. Nggih. Namo mangke bangun tidur kedah medal lho Bapak. Badhe dipun terjemahaken kalian. Kali Mbak Darsini. Karo Mbak Darsini. Iku ora sampun ngapalke. Oh, sae Pak, saya sae. Ning Unindra ketemu Pak Cipta ngapalke bangun tidur ku terus manduan iku mengke nek mboten medal mengke kejang. Monggo. Kersane pun badhe nyekar menapa dandang kula nyuwun ngambil Slendra Sanga. Oh nggih, menika Slendra Sanga. Menika pupuh dandang kula setunggal padha. Nggih. Minggah serpek Banyumas. Nggih. Menika kan kathah saking daerah Gombong. Oh nggih nggih nggih. Lajeng kalajengaken jalak-jalak pitu ping kalih serpek. Serpek malih suwuk grupak. Oh nggih. Siap. Monggo Mas. Mboten nyondro Unindra malih sampun Mbak Cangik sampun kathah. Nyondronipun mawi nyanyian menika. Oh nggih. Dandang kula nyondro kali Unindra. Iya. Mereka ugi kula aturaken dhateng pepunden kula menika Mas Ngadi, bos-bos iwak laut ingin kampun kepareng berkahi pun cangik sak kanca Mas Warsono. Iya. Bengi iki komplit. Komplit, Ger. Monggo. Bapak. Para karo Mas Kiarto kakung miwah putri atur perso wisutan puniko setunggal cacai. Iya. Wiwit ing madhepipun. Bocok nglirik. Ping tigang do sok sekawan niki. Wisudane sarjana nenanu pun maewu
nani dan pimpin Prof. Sumaryoto wisumabar saindenging negari lulusane uni Bapak Cipto, Bapak Ibu, wah elok sangat. Nyuwun pangapuntenipun. Sangga apa ning rada ndredeg. Wah, mboten napa-napa. Mboten masalah. Lho sing remen ya niku.
gogongan. Nongrong sek, tuk nongrong sek. Masuk nongrong irung pesek lah. Orang Mbak Darsini sopo neh. Kayak sasarannya Pak Cipto ini masih Mbak Darsini. Pirsa sing arep dibatangi. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten Mbak Cani, nyuwun pangapuntenipun. Inggih. Para madal pasilan. Nggih, Pak. Inggih matur sembah nuwun. Waalaikumsalam, Bapak. Nggih. Matur sembah nuwun. Aku yang panjenengane iso ngripta tembang iki aku wis ra gumun. Lha pripun? Wong asmane wis cipta-cipta gawe dadi gawe tembang gampang. Nggih. Ora perlu diurek-urek. Dibatin, dipenggalih, dadi sanalika. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, menika tunggal malih Mas Gareng. Nggih, Mas. Menika nyuwun gending Setya Tuhu kalau ngomong wonten ing ngersakaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mbak Sange so Mbak Limu keparang nyuwun langgam Setya Tuhu katur sedaya sanak kadang fans Ki Anom Surotoso Ki Bayuaji Kas FC. Ingkang dalu niki makempal wonten Taman Mini. Menapa ingkang monitor lumantar video atau audio streaming ngaturaken wilujeng wungon. Wilujeng mirsani saha kunjuk Mbak Limpu saha Bunden Abdi, wilujeng ngayahi jejiban mugi sukses kalis ing urbeda lan sambi kala. Amin. Matur nuwun saking Pak Didik Kediri Kas FC Jawi Timur. Oh inggih, matur nuwun. Dipun bawani. Sae. Sing bawa sapa? Nyuwun tulung karo Pak Giarto. Oh, Pak Giarto nyuling. Oh, nyuling. Mesake. Ndak mindu gawe. Mas Dedi. Oh, ngetruk. Mas Dedi ngetruk. Mas Armadi. Lagi nulis notasi. Oh, iya. Ya, sing rumangsa nganggur sapa? Sing rene cekelan ya. Siji kok perasaane. Sinten para bapak ibu? Eh, ngadek. Sing rumangsa nganggur nembang. Mas Gareng, nah, jatah panjenengan. Oh, wong kok ora gentleman. Piye to? Merintah kok mlipir. Kari nyuk Mas Gareng nembang. Wong Mas, kudu kula nuwun karo sing kajibah. Nggih ta, sing kajibah nembang ki wiraswara. Nggih ta? Nah, gandeng wis dililani karo Pak Giarto sak kadang. Nah, pun mang nembang terus aku ora arep elek-elek. Wis, iki akeh nawala sing njaluk bawa, pokoke jatah jenengan terus. Pun, nggih ta? Nyuwun Banyumasan dipun bawani Mas Gareng mangke, mangke nggih kula aturaken. Oh, menika. Nyuwun gendeng jurang jugruk Mas Gareng mangke nggih bawa nggih kula aturaken. Lah, kuwi apa eh? Kuwi apa wong nonton wayang mbokei blangkon apa piye? Kuwi wiraswara kuwi ya iso nembang. Rumangsaku. Wong kajipane dhewe-dhewe. Wong kok luwih anak kok luwih kejem tinimbang bapak. Wis nderek bapak kono. Ora sudi. Iya ta? Pake nganggur ning omah kok kon ngeloni. Iki Pak, bapak mirengke lho iki. Ah, kenyataan kok ning omah iki kerokan iki. Kerokan iki. Monggo Mas. Diatur iki. Ya, mau jegok barang ini ngapa mau? Iki ngetok ke. Oh, tak kira jegok. Beda ngenteni suaraku. Olah. Pamintaku. Elak, elak, elak. Iki ora sombong loh. Iki sing keplok penonton loh. Iya, iya. Aku ora ngongkon keplok dhewe loh. Iya, iya, iya. Oke, sing tengen kae. Enek wong wedok arep balang kembang sak pote kae lho. Saking tresnane, Mas. Ayo bosok no piye. Nimasidoase. Lah, gareng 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 gareng. Bet bet bet. Watu. Ato tro karo mlaku karo mlaku ato truntut karo lingak-linguke kaya nek arep doyake lho kaya sing ngoyak wis ketok urung we nembang kowe
Aku alung ora nembang timbang dunekke maling. Sing lakke maling iki sapa? Tansar runtungan ing sarina aku kaget tenan aku. Piye? Mak krengket terpale ketra angin iki lho. Kok nek ngantek iki kok udan tak deplok kowe. Ora, tenan iki wis udane wis tak kon nolak kancaku loro. Cingkala bola-bola cing iki. Terus datan kinggang sarambut lamun kemayek ya heeh temapuk atuh temungkak lamun aduh caketing ora sah dikandani. Iki nek saweran ya Mas, nek iso nirokke cengkokku. Ha karuan enone itu. Lamun aduh caketing ati. Ngono. Iki posek to iki itungane wis rung genah kok ora iso. Sawerane pira sik tiwas aku kung nyengkoke tak pas-paske sawerane macrep 100.000. Sabda pendhita ratu pangendikane dalang sepisan kudu dadi lho. Lamun aduh caketing hati ora ngono pripun boten wah nyatos kleru caketing ati mau ki jane ki gampang kok bareng 100 sok angele ra mung. Yo. Wis 50 kowe Mas. 50 trimo. Trimo ndi wong diluke wae urung kok trimo. Ati. Wis ah ora entuk saweran ra patheken. Kok mumet nembang pisan wae mutung. Yo lanjut. Di yen cedhak tansamu lat sido dicengkok sendal pancing ngene sido ase tu pindo mimi lan mintuno wah ayo neng di cakepan iki terus sing ngono ya pluk ayo bareng nimas ana tepi wajib nenano nenano davos mitos aja ditira aku iki ngabani laras kok ya sido asepa panitia ki ora nyepaki oksigen ya le. Napas entek ora dadi dodok-dodok.
Kabeh iki ngenteni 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 sangate ngono. Wes wes. Oh napase wis entek mangun iki kare nutuk gong ora nutuk-nutuk ngapa ta ngono. Monggo langgamipun nyuwun tulung dateng Mbak Darsini. Iya. Monggo Mbak. Nuwun Mas Gareng Mbak Darsini. Nggih, Mas Gareng. Dalem, Mas. Menika sampun sawetawis atur panglipur Mas Gareng. Nggih, niki. Kala wau kula mireng tembang rawat-rawat ujaring pawarta ingkang sampun dipun tampi Raden Anoman dipun duta ingkang sinuwun Prabu Rama, Mas. Dateng kinenak yenaken Ndara Ayu Sinta wonten ing Alengka menapa mboten? Ngono ya, Mak. Ngaten nggih, nancihaken nggih. Nggih, namung sak menika sinuwun Rama minggah wonten sanggar palanggatan mulai ya mak nyawis ke upo renggane aja nganti kalepian ayo ngger tak dereke kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngabege kawengku sagung sajahan oh nanging sangat hangi kipi sangat sikane koputro kang hancok saking wiyati wonggong bahni palwoko siking no tahon no lino oh
kandining tuwuh salami mung awaseling heling lukitaning alam oh sati watyaning tumati supati nirhing sang soyo yaiku pangreksaning urip ing abot mundi dawuh saka sinuhun Prabu Rama minangka dadi duta marang praja Ngalengka kinenak yen nake sang Dyahayu Sinta mapan ana kono apa yen ora kapindhone kinen bobot marang kekuatane mungsuh kaping telu kinen nguwuningani marang praupane Prabu Dasamuka dining sinu Prabu Rama aku kinen ngaturake sesupe lintring temanten ya Suti Aludira wanti-wanti dawing sinuwun lamun ali-ali diagem sang dewi sedeng utawa trep teges sang dewi isih suci nanging menawa sesupe diagem Gustiku Putri Olugoro teges Gustiku Putri wis ora suci ya abot-abote aku sumaguh dadi duta sedina bali mula aku bakal ngambah ngegonong delak wanci hinggal prapting praja Ngalengka mengko dhisik Yatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosanget naning bawono ing mandek dhisik kan ana apa yai sira ngendhek nggonku bakal ngelak wanci marang praja Ngalengka apa kowe wis rumangsa ampuh dhewe iya apa wis rumangsa sekti kowe karepmu kepiye di? Dupeh kowe dadi duta ngono kuwi apa banjur tanggo gaman gembelo sirahmu? Ngidak marang sak pepadamu. Di. Aku dadi duta kuwi ora nyuwun pun Kakang ngamung nampa dawuh. Dadi ora karepku dhewe. Mbah ora idep. Blak kutang terus terang nggonmu sumaguh dadi duta marang praja Ngalengka ku ketok yen kowe pengin mamerke kasektene ana kersane Senu Rama. Apa meneh kowe saguh sedina bali tegese kowe ngidak marang wanara liyane klebu aku iki ngerti di aku ora ngidak ya di nanging kesaguhanmu wis tak ukur karo kekuatanku ya di mula aja ana panyakar bawa lamun aku bakal nyingkirke marang para wanara liyane ya di yen ngono anggada duwe sayembara apa sayembaramu lamun bisa ngasorake kadigdayanku Budhalo marang Ngalengka. Nanging lamun kowe kalah karo Anggada, aja gelo, lamun kelungguan duta pindah marang pundak yang Anggada. Di. Mbok aja ngono to. Aku lan sira kuwi rak tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara to. Sarudinulu lamun tunggal sak wadah kok padha tukaran. Dikira Sinuhun Rama ora bisa ngandani marang andane. Kanthi kandhamu kaya ngono kuwi cetoyan kowe miris nyawang kekuatanku. Wah. Kena tak arani kowe wong pinjungan kowe. Kowe munyuk wadon kembenan minting-minting pupur lamat kaya budine wong mandu. Rada nguntap lir kinetap. Jaja bang mawi ngawengis. Kumetot patoning lati. Oh. Netra mandek ngondar handir soring jonggo malatu-latu sinabet marang sgedeng bel murup metu dahanane ing kowe ladalah dieman kok malah kaya ngono kowe di yen kowe pengin nyoba Kakang ayo sak gending utak wah remet ati laring pengepek-epek parat
mati mau. Wah, jan. Hot. Hot. Pa! Iki jalan. Oh!
orang nyono jebul yayang goto orang lilo lamun aku dadi duto keporo dari bakal njigal kang dadi lakuku sing gede pangapuramu yayi yen to aku ketungkul ngeladeni kowe malah bisa kalepian ngunku sagu dadi duto tak balang angin kowe yayi. Sing gedhe pangapuramu yayi kebaksa pun kakang nibake pengabaran angin nanging lahir batin jroning atine Hanoman ora ana rasa gegambar gething kelawan si Adi ya ngambah dikono njelak laku prapta praja ngalengko. Geblas lampai sang Anoman datan karo selamun wis ana sak nginggiling samudra Hindi mangkono kang ana samudra juru silem ngalengka ngebur kaneng banyu kumricik swarane kocap kang ana samudra ini nenggih juru silem ing negari ngalengka nama Ditiyawil Kataksini abot mundi dawing ing sinu prabu dasamuka kinen hajejagi lan hamenggak marang apa kang dinanggep jubriani marang praja ngalengka ubusana sang wil kataksini ngungak manginggil ana jroning mega ana wujutan putih ketat-ketat nusup mega dadi kaget wil kataksini mangkono kang dadi panglutitan wil kataksini ndhetel gayung kekono ore sang Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama ong namane wil kataksini jejagi jroning warih badhok ulam tanpa tuwuk mino-mino juru samudra mila gogo saben hari welai dalah abot ngemban dawuh saka sinun prabu dasamuka kinen jejaga tapel wates praja ngalengka ana samudra indi wah lho durung suwe nggonku jejaga tokae ana wujudan putih memplak mlaku nusup mega sajak jubriani ya moro coba tak serote kelakon tak giaglak kamplung ana waduk kowe
dalah. Aku ana ngendi? Ana kang nyorot marang lakuku. Iki buron banyu apa kolu mangan aku iki? Ora pati nduga mono. Ya. Kalak jebol wetenge. Iki apa Dedek? Gagal kok isih kaya ngene iki. Untalan apa iki? Adir-dir ke men. Wah. Apa iki? Lah pancen bener pawarta kang tak tampa tinemune praja ngalengko pager dengkul buta mubeng wangune iki kang wani nguntal marang aku ya bedah wadukmu golek ana kanthi papan dunungi Gusti Kurekyan Sinta iki. Koto gumelaring Taman Soko ing negari Ngalengka madyaning taman ana wanodya kang anandang sungkawa lah menika ta warnanira garwane Sri Rama Badra sesilih Dyahayu Wara Sinta kang wis kacidra dening Prabu Dasamuka sang Dyahayu ngenam-enam penggalih ing cipta muhung kepingin enggal luar saking praja Ngalengka Dewi Trijatha kang tansah langsung panglipur weh lejaring ngolo parandene datan bisa nyudo marang sungkawane sang Dyahayu. Nalika semono Raden Anoman kang hangu padi ana ngendi to papan dununge sang Dyahayu Sinta mangkono Raden Anoman wis mencok mapaning wit nagasari sarwi hamilang miling satemah kaya wong linglung awit nguringane marang sulistyaning sang dewi awit sang Anoman ugi angalembana dateng setyane sang dewi Sinta dadak sakala Raden Anoman milang-miling ngungak kanan tanapi kering angupadi lenane para prajurit ing negari Ngalengka ora mokal lamun Raden Anoman tansah angati-ati sabarang tumindak awit akeh para wadya bala Ngalengka kang anggadhai kasekten linangkung nanging sang Anoman datan mubah setemah ngupadi dalan marganing bisa ketemu kelawan sang Dewi Sinta dadak sakala
sang anoman tumyup tumurun arsa nyembah dateng pepadhane sang Dewi Sinta. Lir sapoting sun tumiling hangulati puspita medem endah kang warni hanon kang sekar warasiki kumenyuting tias boyoto satu kromo kelemé mawa limut kalamatan jroning halam kanyut om saknya iku kanyatan kaki sejatine yen tan himo sayek tine tan bisa momor om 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 Duh Kusuma Dewi, nyun mangaksami dene sowan kula adamel kagiyating penggalih paduka Kusuma Dewi. Kisanak, sira iku sapa Kisanak? Inggih, keparenga hanepangaken Sang Dewi. Kula pun anoman dutanipun ing ngraka sinuwun Prabu Rama Wijaya. Dene minangka tandha yekti saha kagem bukti kula dutan ing sinuwun Prabu Rama. Monggo keparang paduka Sang Dewi hanampi sing sem sotya ludira dateng paduka Sang Dewi. Anoman moro diage aturno sumangga kula aturi nampi Sang Dewi. Oh.
Gusti Ayu sampun waswatos Gusti mboten dangu malih Gusti Rama Wijaya badhe mboyong paduka saking Alengka. Iya ya Hanoman, bombong ngrasani atiku minangka tandha yekti yen sira wis ketemu kelawan Sintamara Dyage. Pisungsung Kancing Gelung Cunda Manik aturna Pangeran Rama Wijaya Hanoman. Palugon lakuning lekas kula kita linuting kidung kadung kadereng omong Sang Dewi ngaturaken gunging panuwun awit paduka mitados dhateng pun Anoman kinan ngaturaken Kancing Gelung paduka kunjuk wonten ngersanipun Sri Rama Badra dene sampun cekap napa nggih dados pangangkah kula kepareng kula nyun pamit saha nyun pangestu sapa kuwi mapan taman kuwi. Sekang jroning kewu mandi kok ngonclang bebangipun kang kataman brodo temah tekeng lalis ing monyet elek ora foto ngemping loro nginjak pati ngaku sapa kowe aku Hanoman dutane Sri Rama Wijaya wah bedes elek hei Hanoman manuto dadi bandan luput aku kowe sing tekeng lampus wah kelakon mulih mung kariaran bareng aku gelem mateni kowe tak kepruk wit-witan modar wis ya nanging bawane Anoman isih eling Anoman diutus sapa dene Sang Prabu Rama kejaba wis bisa ngaturake sesupih lintring temanten aku uga kinen bobot sepira kekuwataning Praja Ngalengka lan kadawan mungguh kaya ngapa praupane Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Ya, luwih becik aku ngalah wae dina iki. Wah, parat ngelelanangi kethek iki. Aja kowe girang gumuyu.
tiban senjata rantai dari batan kowe. Kene kowe dadi banten. Katur Kanjeng Rama Dewaji. Wonten dawuh Rama Dewaji. Soi. Menika Anoman utusanipun Prabu Rama Wijaya. Samun kumawantun mlebet taman saka manggih Dewi Sinta. Tata bang mawi ngawenges. Kumebet pathoning latine terwandhik ngundar-andir. Soring sangga malatulatu. Wah setan iblis bekasaan madon ke Prabu Dasamuka jit jit digawe pangeran-pangeran mangke rumiyin Kakang Prabu Wibisana kuwi Raden Anoman menika jejering utusan Raden Anoman menika namung jejer duta menawi katampi sae mokal badhe damel rusuh Kanjeng Rama Dewaji jumbuh kalian dosanipun tuwin kalepatanipun Anoman. Sumangga Rama Prabu kula aturi paring paukuman. Koko Prabu. Koko Prabu badhe ical lan badhe digeguyu jagat menawi midana dutaning ratu. Heh. Wibisana. Ora mung kowe sing ngerti bener. Heh. Anoman Wanoh Wani bakal nyidra Sinta. Padha karo nantang Dasamuka. Duh Koko Prabu. Badhe luntur kang wibawane negari ngalengka menawi kirang pratitis sing tumindak Kakang Prabu. Cukup. Rahwana ratu gegedhog. Ora ana sing kuwa duwa karepku. Yen kowe pancen ora rujuk nggon kunci Drasinta. Lan kowe mung tansah mancai apa sing dadi kekarepanku, minggat to kelangan gunawan ora nyuda kekuatan ngalengka. Dasamuka. Yen pancen kowe kuwi lanang tenan, aja mung gegeden sirah kowe Dasamuka. Aja umuk. Ayo, tibakno paukumanmu kanggo Anoman. Wah, monyet arek jek digone awalu dikrompok jek. Gunawan Wibisana kadanganipun Kakang Mas Rahwana Raja. Kula mboten sarujuk menika dados lekasipun Kakang Prabu Dasamuka. Sampun dangu anggen kula ngemutaken dhateng Kakang Prabu namung mboten kadhahar sedaya pemut kula. Kados ing panjenengan sampun wuningani.
kula ngemutaken menawi paduka menika namung duta. Pranyata malah kula katundung saking negari Ngalengka. Kepareng Oneksene kula badhe suwita Sri Rama Raden Anoman. Wis sampat wadya Ngalengka nyawisake glondong pengareng-areng. Kinen hambesmi Raden Anoman. Makono surak gumuruh surak ing para wadya Ngalengka. Wah. Margane mati ngono, Mas. Wis kelakon Anoman gawe tenger ana Praja Ngalengka. Bubar maut Praja Ngalengka. Bali marang Panca Pati. Nyat langening kalang nyuwana gelar pantamuncar. Tinondir ke gunang surem soroti tanpa gangka sorlan pajaring Palugon lakuning lekas ulu kita linuting kidung hong kadung kadereng hamong ma
manah rahayu. Ayuwana kang tanagolong kumolong manatu para karenane ora mangapus-pus pita wangsalan semon. Ing Sunus madhaki iki Hanoman kang wis bali. Meninggi sinuwun. Awit pangestu paduka sinuwun sampun kelampahan kula sowan Gusti Putri Rekyan Sinta. Mugi sinuwun Prabu Rama kepareng nampi pisungsungipun wujud kancing gelung nami Kiye Cundha Manik kepareng nampi sinuwun. Panarimaku Hanoman dene Sirawa Sembada lulus lumebu ning madyaning Praja Ngalengka. Gedhening rasa tresnaku kalawan sira, sira bakal tak pundhut putra Wandanu. Lan bakal tak paringi jimat asma Rama Handayapati. Sorating pandam sumuluh Hamadang jroning pasarean. Oh, nani wakono remu remu. Remu remu kalingan ngangrangan. Iki ana satriya bagus kang sowan hono ngersaning sun. Mara diage ngaku wasira iku sapa kisanak. Nuninggih sinuwun. Kula menika kadanganipun Kakang Mas Arah Wana Raja dene nami kula pun Gunawan Wibisana sinuwun. Inggih sinuwun. Kepareng ngatur wuninga Raden Gunawan menika ingkang rikala semanten bebela dhateng pun Hanoman rikala kula kapikut badhe kabesmi dening Wadya Ngalengka sinuwun. Iya ya Hanoman using suntum waturmu samendang ora karempit. Gunawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati kang ngendi dene sira praptaha ning Pancawati. Apa sira bakal dadi telik sandi upayane mungsuh. Waduh sinuwun. Pranyata paduka menika kondang Narendra Titis Wisnu.
Ingkang sampun pirsa saderengipun dumados. Pramila paduka sinuwun saged maos batos kula kados pundi? Awit sowan kula menika menawi keparing kula badhe suwita paduka saha nyramakaken gesang kula murih jayaning paduka. Awit Gunawan mboten badhe kekilapan nadyaning tata gelar paduka ngrebut putri. Namung langkung saking menika paduka tetela utusaning adil kinen mangrurah satrumurka ingkang sinandhang Kakang Prabu Rahwana sinuwun. Tadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama. Ya Gunawan. Banget ing panarimaku semono tekad munggonmu kepengin sabiyantu marang jeneng ingsun. Njejeke marang adil kang ada dasar bebener. Mula kanthi legawaning ati dak tampa pasuwitanmu Gunawan. Waduh sinuwun. Ngaturaken gunging panuwun paduka kasdu nampi pasuwitan kula. Malah sira sunanggep kadang priyangga ora beda kelawan Yayi Leksmana. Oh nggih, ngaturaken gunging panuwun sinuwun. Yayi Narpati Sugriwa. Nuwun kula. Gandheng Gustrawaca lamun Yayi Sinta mapan ana Praja Ngalengka. Mula ingsun bakal lumawat marang Praja Ngalengka. Nanging bawane Pancawati Ngalengka kepalang Samudra Indi. Mula ingsun marintahake kabeh para manara kinen nambak Samudra Hindi kanggo srana nggone ingsun prapta ana Ngalengka Yayi Narpati. Nggih, sendika ngestaken dawuh sinuwun. Rawani lo. Wonten dawuh Sang Narpati. Wis antuk parentah saka ing sinuhun Prabu Rama Wijaya. Wis gamblang lan wis cetha lampun Sang Dyah Ayuwara Sinta ya Gustimu Putri mapan ana Praja Ngalengka. Lajeng paringipun ngados pundi? Awit parentah saka ing sinuhun sinuhun bakal lumawat marang Praja Ngalengka nanging kepalang segara. Mula parintah no marang kabeh wae para wanara kinen padha nambak samudra ini. Sedika. Kabeh wanara tata-tata nambak samudra. Yo. Nambak yo. Sang saya dalu hararas abyar kang lintang kumedhap teste sunya tengah wengi lumreng kandhane ngepo pita om karyane Oh
sang dwija wara mrengeng leres warane metu pra Usman jenging Madioratri ketinggalan Kelurah Petruk Arso lumampah serampat candrane.